Iya. Ono eleren ngomong nyapa to. Kayak aku karo golek ngempet kaya udun arep meledos lho wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok merempelas. Ya mang. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane dhewe. Terus aku jedet-jedet sama ning guriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sampeyan melecehkan. nah, Kuwi cah cilik lho, di SMA lho. aja buku dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuk iki maksud sampean ki pengenal. Tapi nang gone hati masyarakat, nang gone hatiku termasuk ki sabar Dik, ki opo to kok so. Jambak irunge, jambak lambene. Gua lah. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok. Oh musik, oh ya musik, ya, ya, ya. Maka Mas Tato, ya atur ke lagu ini hayang hayang, yuk kayak apa berpacu dalam musik Indonesia. Ya, ya kayak apa, maka. Oke, sekali lagi tepuk tangan buat Nikan Saledri. Over Jaiponggo band berwarna tujuh laras Indonesia. Pak Pomo luar biasa, Mas Pomo. Terima kasih teman-teman yang ada di TikTok. Ngapa kok polahmu kok ndi? Mboten masalah. Lagu ayang-ayang tumbang sih. Gara-gara ayang-ayangnya penjungkel. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali. Siap. Di Ngawi. Heeh. Dewi wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara band. Band. Nggih. Berarti rong bengi Siang. sampeyan kene. Siang. Siang. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Hari pertama. Pak Suhadi sing nimbali ya. Inggih. Ning dalem kene. Inggih, Luar ning biasa kaya ngono kuwi lho. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Alhamdulillah.
kula jan remen saestu lho niki. Ah, iya. Tanggap ping kalih langsung. Lagi iki ya ngatasé piai siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Ijin. Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul ya. Wong ki heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Enake dalange sinten nggih? Iya. Kula jawab, anu mawon bapak kula mawon. Iya. Pak Degleng sanes. Niki bapak kula anu bapak tiri. Oh, bapak tiri toh. Bapak panggung. Bapak panggung. Iya. Bapak angkat bapak kangkot. Iya. Akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Nggih pas kosong lho. Pas jenengan. kosong lah, iya. Alhamdulillah. Alah kosong terus kok Pak. Ya ora. Kapinu jelek kondo ya wis suwe banget toh. Oh wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Nek jane ki yo aneh sing gak pas Pak jane. Gak apa apa. Dek nikel Iya. sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emang lho aku darani halus. Lho yo kok koyo bong halus kok. Nikel kan kepenak halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa kromo. Nggih. Heeh, terus Mesti ngene sampean ngomong karo Pak Kang Kopi ya sing kepenak. Ora lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku lo penak ngene-ngene. Tata krama. Sopan santun, you know. Sama demen ini Ken, omong karo aku Ken. Piye? Oh kan penaknya ten gitu. Penak ngeten iki jenenge sopan santun tata krama udo negara. Lah kok aku terus ngene-ngene. Lah, iya. Kuwi lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan sing apik kan. Ku ngene kok diseneni. Piye? Kayak mau. Nah, saya ngomong piye? Kula lek nggih ngeten, ampun lek ngomong nggih sopan ngeten. Iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijaga. Nek karo wong tuwa, kali mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Enak. Penak piye, Met? kenak piye? Wis merasuk pokoke. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane iki? Jenditen. Siapa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lho cangkem iki kok. Merasuk terus aku jerit-jerit sama ning buriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sampean melecehkan. Nah, Wih, cecah cilik lho, cek SMA lho. aja buku dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuk iki maksud sampean ki Perkang pengenal. iso, Dik. Tapi nenggone hati masyarakat, nenggone hatiku Langsung termasuk prawo, Dik prawo. sabar Dik ki apa to kok so. Jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nya apa to? Iki Lah aku adikku. apa nganggep Lah sing diomongke kenyataan lho, dhuwurmu iki karo Niken wis dhuwur Niken lho. Dur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken iki lho usiane pira? Isin. 17. Itulah. Kenapa? Aku wis papat loro. Loh, berarti kowe ketuaan. Ya ora iki sing kemplete. Loh, Pitulah lah sampe nyapa? samene dhuwure aku wis santai kok. Iki jenenge wong tuwa. Lah nek jenenge gizi buruk. Si buruk. Gizi buruk. Stunting kowe, stunting. Pancen aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Isi. Yo. Dek niken iki masih sekolah. Heeh. Yo ade mau omong nih wong ki adikku kok. Yo yo. Wah, ngaku-ngaku, enek cah kondang, cah misuwur, cah populer di aku ade. Saya niki tenggene Pak Suhadi. Iya. Omong nih. Omong nih piye? Dik niken adikku lho. Kok iso? Ora iso. Wong Niki. kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Lah nek buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae? Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah. Wah, soalnya iki jen nom wis tuwa kowe. Tuwek aku karo anak. Wong kowe lair kok aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Yo opo? Wong tuwek aku nek kowe jagong Bojonegoro. Ditengakne sik. Ah, mantane. Jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun, Amin. keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia. juga Mas Rema. Rema. Semoga sakinah muadah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Kuwi itu penting. Wis. Lek untuk momongan untuk anak ayu kaya Niken. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Heeh. Lah ora termasuk, dodok karo komen ora termasuk. Kenapa?
Ya paling kan di pembantu kayak aku lho, Pak. Kan sukses. Nah, kowe pembantu aku supir ndah lah. Iya, niki pripun, Pak? Nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong ki kita ra njuk gak beres nih kan. Apa? Lho niki wayanane badhe ke luar negeri. Iya, benar. Aku dari apa Prigen, itu Prigen. apa Hongkong. Hongkongnya Hongkong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe waro. Lho ngertos ta, Pak? Mangkok iki. Kula 2 minggu pernah ke sana. Jadi TKI saya. Weh. Saya derenge kula ndadul Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lah iki wanita kok. Pas kowe macak ganti. Aku digacak karo wong macam. Amin. Tua apa kok so. Tapi saya pernah ke Hongkong juga. Pernah. Oh, nyabo. Hah? Nyabo. Lek wedi lho, jelas batu. Ya teng mereka ge merdam. Di situ enak sekali loh Nih hewanya. Oma, nih Oma. Nih Oma, apa kabar? Baik. Oh, ngono. Weh. Wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Loh, Inggris. Inggris. Inggris pedut Cina. Nah, kurang belajar bahasa Hongkong. Pu wi oi. Pu wi oi. Apa kuwi? Pe wo ai. Yo, boleh. Wes suang. Wah. Sung wu fu wai. Si hua fan. Oke. Bung bung pi si bung wai. Si hua hang. Apa? Si hua han. Sipoan. Aku gelem aku. Sira ngajak sipoan. Udah. Gak ta? Yo. Si hua hai. Sipohai. Oh. Kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye to, Pak? Apa artine? Artine piye kabari sampean? Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ra Sampai tau. dari tadi apa dari mana? Oh, Mbok Aini. Wah, ini apa, Cinta Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Yo iso. Aku ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Hongkong. Ora. Gak iso. Reng deng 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 deng. Wih, Cina. Lho ya kena lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Bahasa. Kene tengah. Lagu Cina. Contoh. Ayo. Lah iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke, siap aku. Go gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke, Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo, Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ham bao tha le trong. Hai hong ham bao tha le trong. Oi. Hai hong tha ba ham bao tha le trong. Le trong như sao mày. Ai ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Ono barang. Aja ngono. Komen ki mari elo nikah iki. Temanan kene iki serius kok. Ya ya iki serius sing rungono rumah teko teletong sapi barang. Wonten mamundutan. Apa? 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 Apa penae? Lah iki mau ninggal katresnan saka pacarku. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Nggih. Oh iya. Sekolah ditutupno, Amin. muga tambah moncer, Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Omong golek pasangan-pasangan sing becik, sing gandeng, sing bagus, contohnya kaya aku ngene iki apik, Dik. Tawa. Terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sampakane Sampean kira-kira. lu mangan wae angel. Wis to tenang ku sing sampean golek duit, aku sing nunggone ning omah. Ya, Gua anggap ngepet. Oke kira-kira gelem wae. Nduk Ken. Dalam. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Oke, Benowo, oke, matur sembah Sinten nuwun Dalu. rawuhipun. Bapak, Heeh, saking. Pak D. Oh, Mbak. Tak po. Iya. Ninggal katresnan nggih, Pak. Tinggal katresnan. Ayo. Ora ketang sagebiar dibawani apa ngono, Nduk, Ken. Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo. Bisa dibedake. Oh, nggih niku. Dek, niken salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Iya. Pas suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Biasa. Pokoknya Nyenengke juara temen. kan iki. Juara kecamatan. Luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Entah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe putri Aku ngono. wis seneng kok ndang. Pomo kowe met duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya.
Iya gak meneh gedene. Yes, gak betah iki. Aduh. Kaya bledek suarane. Nggih. Ampun kesupen, Pak niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Saking pundi Iki sone Pak Dewi ya. Oh, Sing digawe. sing duwe gawe. Gandan Pak Suwedi, terope gandane Pak Suwedi. Iya, kayak lek tukusan kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ah nggih, Itu didalem. tengah ajeng niku. Tung ajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa kok ngangge son piyambak terus piyambak, Pak? Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok kono kuwi. Lah yo kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Ceplak ditangkap pokok Sepurane Dik, sepurane Dik. senenonon Ken. Sajok sampean ke Hongkong aku rawani popo. Tak kaplok paspor wae. Paspor to nggo ngaplok iki piye to iki? Kok Bareng niki nyuwara sakmene kae klakep do ngrungokne kabeh. Sirep. Sirep nanjen perbawane gede. Gusti Benawa langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere. Powere luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk sedaya. Ya. Sumanding si sehmu Cakomen. Nggih. Mongko niken iki lagi watuk pilek lho. Nek iki Suarane kuwi kaya ngono. bayem. Ya kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Iya toh, Pak. Heeh. Ketoke lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, monggo besok mari. Gampang. Ya. Yen was rina hingga ratri kang Minir. mong sliramu tanan liya tresnani lahir
ninggal katresnan digarap gamelan. Musiknya ngebasi we. Nah, ya. Nduk niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Yo, yo, coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yo, kaya apa? Dados. Sini, terima kasih telah menyimak. Mas Pul MC Boyolali, terima kasih.
luar biasa. Wah, dia niket, makin sehat pokoknya gede. Iya. Niki luar biasa. Nggih. Antok. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok nggih kakak. Ah iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh, niku duet sama Mas Adi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak, ini kemauan netizen bukan aku. Jangan gitu. Dik Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Pi, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangkong? Netizen, sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan tuh tahu enak kok pokoknya. Ini lho kemauan niki saya tuh. Kemana niki? Kemana netizen? Kowe mau cepet blangkonmu Tapi no, anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngraisin. Kok warauno? Ah. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual mahal Sampe ngono. tak Deprono ya. Engko Tak celuk Mas Ardi ya. Mas Deprono engko surprise. Mas Deprono. aku soalnya nek nek duit karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Kula kena wis. Ora iso delok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Langsung sampean ke sana dulu tak panggil. Ya ora no. Sik permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Pak Suhadi. Oh, Pak Suhadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Itu lho Aku gayane ndelik ya. Celana dah. Ya kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Ya. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Wah, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang Apa kulit. iki Ardi kok aja Pak telek. Oh, tak Ayo sempat musik. Ayo Mas. Ayo gaya apa? Oke. Mas Ardi. Mas Ardi. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Saja aku lagi kepengen kayak biyen-biyen pas aku tahu dia pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Kau kembar ya? Kembar ya? kakak. Oh, kakak iki. Kakak tuh Pak. Mas, pengen melok gak aku dolinan wayang iki lho. Woi, iki dolan opo ya? Wayang ki. Wayang nek ngono. Hah? Kok kaya tahu ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kuwi kiai sing gol modot. Heeh. Woi, aja kuwuri Dik, aja Dik. Delak nek salah tingkah. Oh, tidak duet sama anu pojokan kaya belek. Belek. Belek karo motor. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau lah. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ini Nenek kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho, kok aso malu-malune wong cah elak kok. Betul maju Mas, betul maju. Aku takut. Dik Niken. Sing tegas Mas. Ya apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duet karo wong ganteng gara. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene ngono lho. Ya ora. Yuk, serang aja kelemak. Wah, aku tak anu to piye? Pancen bocahe ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kepanen. Bocahe meneng. Enak wis. Kersane sampean gawe di ibaratnya aku iki Niken se. Ya contoh sih, contoh. Berarti Niken blas. Diminum Langsung lah nek wonge kok. wis kono dhewe wis urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak.
Terus sampean gak usah ngomong sih, wong wedok iku kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene. Berarti bocahe rada rene kuwi ning sakono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Ya maju. Dadi respone wong lanang iki Aku cerono ya Mas ya. enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Iya. Sumuk to, Dek. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digeraji garese modele. Kok polahe iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Adi. Ngomong Mas Adi. Selamat malam Dik niki. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Maaf, keringetnya. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, kok Kuntil malam. anak kuntil. Ya aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. Tak lapi keringetnya ya. Ngono eleren ngomong nyapa to. Kaya aku karo Golek ngempet kaya udun arep meledos lho wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok rempelas. Ya mang. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane dhewe. Iya. Lah iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met yang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok sang Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Sampai masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki gak. izinkan. Suaranya ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa berkatisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono cae. Subhanahu wa Dan Subhanahu. Sebuah Lagu lagu untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, ranti kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas Pardi. Ardi jenenge kok Ardi kok Pardi. Pardi tanggoku bakal petra kuwi. Mas Ardi, Malam hari ini malam hari ini aku sangat bahagia. aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama dengan hati? Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sudah saat ini sempurna loh, Mas, ya. merupakan salah satu yang ingin aku. Nyanyi. Kan yo koras ya terakhir. Iya, pasti nasi beda-beda bodoh. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu sing sabar ya digladuke ya, Di. Ya, calonnya tuh balik. Ayo, Ayo nyanyi apa? Masa ora takon-takonan wis suwi ora ketemu lho. tak wis cukup di WA Cukup. saja. Cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah, Ya. Bujang ning sih mau. pujan ning sih. Wah, ya. Ayo. Dan. Yo, krimingane. Sing lanang keringete sak jagung. Biasa. Iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Yo ngene iki tipeku sing kalem ngene. Sing kalem iki. Heeh. Pancen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojoku rada banter, aku menengan ngono. Alah. Asline Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Tapi saya itu pada kemiripan jenengan kali Budwi ini kan kali Ardi ada kemiripan. Kemiripan apa? Podo-podo wedi karo bojone Iya. Yo coba kaya ngomong musiknya. Yo, kaya ngomong. Yo. Yuk. Berpacu dalam musik Indonesia. Matur Aku nuwun. gak suka ini aku. Kenapa? Gak gelem ngini lho. Gak iso ngini lho. Dikongkon ngini lho gak mau. Justru sampeannya malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Ora kahanane lugu. Yo, Makane wi berarti lagune sing kleru. bojone apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo anu sik. Kamu ikut toh, cepetan Rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah. Tintingane Mas. Kamu melok kadung melok anu tengah. Pelok Mas, pelok. Biyon. Ku malah Slendro berarti Mas. Cilianku
dikucur kuncung. Sita. Dicukur. Cukur ya. Kok dikucur? Dikucur. Apa bedane? Ya beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur panganan. Cukur ki dipotong. Dipotong. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Iya. Kakokku saka karung kandang. Klambiku warisane Mbah Kakong. Sambel korek ayo soal waktu Kali. Sabar, Dik. aku tak dewe lho iki kok. Aku yo melok kemis yo. Iku umpama nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha seneng dek yo. Selamat ulang tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Adi iki. Nek tanggone kebakaran dia mesti Lah keri. bahaya piye to? Kebakaran. Pemain tanggane. Ya ra ngene iki berarti sabar, so sabar karo bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to, pelit. Paling sama ya komplete, Bang. Nemen to. Pelit banget ngerti ku nganek. Tapi lo, untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Lho. Sampean elek ngene wis komplete. Elek wis komplete apa meneh digawe ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gede. Paling gak ketok gagah nomor ndase gede iki piye Lah to? kan awakmu cilik ndase ora. Gosok. Wis ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Nggih. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko Saya tak cium jauh gitu. Kisbe. Lanjut, Pak. Ya, ini ada fan berat dari Niken Salindri juga Ki Anom Dwi Jogangko. Nek mboten klentu menika saking Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Penjane Mbak Tribuana Dewi Nawangsari. Insya Allah mengke September badhe nimbali kula sak kanca. Nggih. Mbak Dewi nyuwun lagon bisane mung nyawang. Apa enek lagu kuwi? Enten no. Enten Ana ya? bisane mongnya. Oh iya. Judulnya modal moto. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Nggih. Terus tanggale ya ndelalah aku iso. Mengko disambung liwat telepon esuk-esuk. Nggih mah jane arep telepon nduk Ken. Ning benjing mawon pesane telepon. Mergi nek wonten panggung mriki saged nampa telepon. Oh iya. Pancen makarya lah teng ing panggung ngeten niku. Nggih. Dikancani ya Niken ya. Napa niki tak lagune? Bisane mung nyawang. Gak iso aku. Gak iso. Oh ya. Ganti ae. Diganti apa? Kuncung. Kuncung. Sing ndi kuwi? Cilik aku rambutku dicukur kuncung. Kakokku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakong. Sarapanku sambel korek saka Jakong. Kosokan waktu ning kali nyemplung ning kantong. Jaman dhisik durung usum sabun tapi erotik banget. Andokku maju kepandho sarung. Dalananku
iki cerita zaman semono padha jayanya padha-padha iki cerita saka wong tuwa. Sarapan sarapanku sambel goreng soto jagung nekali nyonto nekadong jaman disi durung usum sagon adokku maju kok anduk sarong dolananku wis kumpul baris rakasane iki wis kumpul baris kere kumpul tak wis iki cerita zaman semono padha jaya padha-padha iki cerita saka tuwa padha caraka padha sawala iki cerita zaman semono padha jaya padha-padha iki cerita saka tuwa padha caraka padha sawala iki cerita zaman semono padha jaya padha-padha iki cerita saka tuwa padha caraka padha jaya padha caraka padha sawala iki cerita saka wong tuwa padha caraka padha sawala padha caraka padha sawala iki cerita saka wong tuwa padha jayanya padha-padha padha jayanya iki cerita saka waras balik tuh kok balik gitu wis tawarasno mbok balik mana aku mau tak bolan-baleni soalnya ana cara aku anu kuali balik piye sing bener sing bener kan ana cara kok monggo pedang lah ngapur iki kok Data Sawala ayo Data sik Dik lah oh Data sik ya sik tak ngapalne sik ya ya bar iki nyanyi kuwi ya ya yo Sinet Wijolaras Indonesia nah ya nduk nikan jen istirahat luwih dhisik ana